Wilujeng pepanggihan, Bapak Ibu, para sedherek, wonten pundi kemawon, ing kalodhangan dinten menika kula badhe maosaken cerita cekak kanthi ira-iraan Juminten kasrat dening Budi Hantara. Kapethik saking kalawarti panyebar semangat nomor 38 selikur September 2024. Monggo sugeng midhangetaken. Liburan riyaya iki desaku sing padatan sepi, dadi krasa regeng. Akeh sedulur kang ana paran padha bali nang desa. Sak perlu sowan wong tuwa utawa ketemu sanak sedulur. Aku ora ketinggalan melu mulih desa. Senajan isih ana pegawean nang nggon kerjoan, aku tetep merlokake mudik. Yen nuruti pegawean ora ana entake. Ngoyak rejeki tak rewangi nibotangi. Yen durung wancine cukup, ya ora bakal cukup. Nanging aku ora ngresula. Aku tansah eling lan percaya wejangane simbah rikala semono. Aja mari utawa serakah babakan rejeki. Apa maneh grayah duweke liyan. Merga rejeki iku wis ana sing andum. Manungsa sing duwe jatah dhewe-dhewe. Gusti kang Maha Adil ora bakal kleru. Wajibe manungsa mbudidaya, nanging Gusti kang nemtokake manungsa kudu sumeleh. Aku tengok-tengok nang omah tabon warisane simbah karo nyawang foto kang dipasang ana dhuwur lawang. Fotone simbah kakung ngagem busana lurik Mataraman. Katon gagah lan duwe perbawa. Sak ngisore foto ana tulisan nganggo aksara Jawa kang unine dipadha tresna marang pepadha kaya tresna marang awakmu dhewe. Mripatku ora kedhep nyawang fotone simbah. Pengen tak jupuk saka cantolan lan tak kekep kanggo tamba kangen. Nanging nalika aku menyat, dumadakan keprungu swarane simbok. Wedange digawa mrono apa ben ana pawon? Kersane wonten mriku mawon. Aku banjur jumangkah tumuju pawon. Simbok lagi nyugokake geni. Sajake simbok jangan lombok. Aku wis kangen mangsakane simbok sing pancen sedep. Apa maneh yen jangan lombok. Santene kenthel. Lomboke ijo diiris mujur. Campur tempe semangit. Nganggo pete jangkepe rese. Jan nikmat. Rumangsaku mangsakane simbok ora ana tandinge. Senajan mangsaan rumah makan nang ibu kota, rumangsaku tetep ora ngalahake masakane simbok. Karo nyawang simbok sing katon ibu mangsak, aku ngudharasa jroning batin. Simbok isih tetep kaya mbiyen. Yen mangsak sing mirasa mesti diakehi. Saiki senajan mung kari urip dhewe ketambahan aku. Ateges mung masak kanggo wong loro. Tetep mangsak akeh. Pamrih supaya bisa weweh tangga teparo. Tumrape sing ngerti agama, ngono kuwi klebu sedekah. Biyen aku nate ngelingake simbok, amrih yen mangsak ora usah akeh-akeh. Nanging malah ora dadi karepe. Aku diwejang piwulang agama. Wejangane simbok yen tak rasakake pancen apik tur bener. Sing isih tak eling-eling babakan weweh. Wong weweh iku aja ngenteni yen wis turah. Senajan isih kekurangan, kowe bisa weweh. Yen kowe bisa nglakoni kanthi ikhlas, kuwi gedhe ganjarane.
Simbok wis katon tuwa, nanging aku durung bisa gawe bombonge. Rasane kronto-ronto. Tak rangkul lan tak ambung dengkule simbok. Tangisku ora bisa tak bendung. Kaya bocah cilik, sirahku dilus-elus. Diombe dhisik wedange, aja mikir sing ora-ora. Kudune kowe muji syukur. Biyen gaweanmu angon sapi. Saiki wis dadi priyayi. Pegawe kang dianggep kajen tumrape wong desa. Tuture. Ombak jroning dada ora bisa dinuwa. Senajan ora kinucap, aku bisa ngraita apa kang sinimpen ing batine simbok. Sejatine aku ngerti yen simbok wis kepengin gendong putu. Amarga kanca-kanca sak pantaranku wis padha mangun bebrayan. Juminten mantan pacarku malah wis duwe anak loro. Bubar mangan, aku lungguh delek-delek nang omah warisane simbah. Pikiranku mabur dhuwur. Mumpung mulih, mbok dolan nang omahe Juminten kono. Saben ketemu simbok, mesti nakokake kowe. Yen bali dikon dolan. Ujare simbok. Apa Juminten isi eleng aku, mbok? Wong kuwi yen wis urip kepenak, biasane lali kanca. Urip kepenak piye? Yen kowe ngerti nasibe Juminten, mesti mesakake. Mesakake piye to, mbok? Pitakonku karo mepet lungguhe simbok. Kabeh ceritane simbok tak tampa kanthi gamblang. Kabeh lelakone Juminten dijlentrehake. Wiwit Juminten dipeksa nampa pengelamare Bima. Kanthi saiki dadi rondo ora ana sing kliwatan. Juminten saiki rondo? Uwusku perucut ngono wae. Apa kowe ora krungu yen bojone wis ora ana? Babar pisan aku ora krungu, mbok. Bojone Juminten kecelakaan nalika mulih kerja. Aku dadi ketok-ketokan Juminten. Wewayangane ngreridu ati. Latu asmara kang wis suwe tak simpen, makantar-kantar meneh. Apa Juminten ya isih nyimpen rasa tresna marang aku? Pitakonku kumandang jroning ati. Upama Juminten isih tresna karo aku, apa simbok bakal setuju yen aku sing isih Joko Tingting rabi karo rondo anak loro? Apa maneh Juminten mbiyen wis gawe tato atiku. Simbok mesti isih kelingan nalika aku kepeksa lunga ninggalake desa amarga kapedotan tresna. Gara-gara Juminten dirabi priya liya. Aku kleyangan kaya layangan pedhot. Pirang-pirang taun aku ora bali desa. Simbok mung bisa nangis saben dina riyaya. Merga ngarep-arep baliku. Pancen aku wis pirang-pirang taun ora tilek omah. Merga ora kepengin nyawang Juminten sesandingan karo priya liya. Atiku lara. Mbuh wis pirang taun aku ninggal simbok ijen nang omah warisan. Liburan tahun iki aku bali merga kangen banget marang simbokku. Mbok menawa merga kegawa rasa kangen nganti impen-impenen. Sakjroning impen iku aku didhawuhi simbah supaya niliki omah warisan. Pangandikane simbah kakung sareh nanging ngemu wibawa. Kaya nalika isih sugeng biyen. Apa dawuh simbah mesti ndak tindakake kanthi rasa seneng. Mumpung isih libur, aku kepengin nyekar neng makame simbah. Uba rampe kang bakal tak gawa ana ing makam wis cumawis. Kembang kanggo sawur, arit kanggo mbabati suket, lan sapu sada kanggo resik-resik ora ana sing keri. Karepku enggal-enggal budal
mumpung isi rada esuk supaya ora panas. Nanging niatku kepeksa tak undur sawetara. Amarga simbok arep melu nyekar. Jare wis suwe ora niliki kuburane simbah. Makame simbah rada adoh. Yen mlaku udakara ditempuh setengah jam. Aku karo simbok mlaku gliyak-gliyak. Sak kiwa tengene dalan tumuju makam. Tanduran, ledung-ledung, ijo royo-royo gawe ati ayem. Angin gunung kang nerajang gegodongan ngajak gegojekan. Aku kelingan pegaweanku dadi tukang arit jaman cilikan. Munggah gunung, mudhun gunung, karo nyunggi keranjang isi suket. Gunung boleng kae nyimpen cerita. Aku nate keglundung, tiba nang ngisor wit sengon, ketindian keranjang isi suket. Tono kancaku, bengok-bengok njaluk tulung. Suarane Tono gawe kagate wong kang lagi dangir jagung sak cedhake papan kuno. Mulane akeh kang cepet-cepet melayu nulungi aku. Akeh sing mara ngertakne kahananku. Salah sijine Juminten. Nyawang Juminten kang merati kaya-kaya dadi tombo. Pikiranku ngulandara. Upama simbah ora nyablek pundakku, aku durung kelingan yen makame simbah wis cedhak. Kira-kira 5 jengkah meneh menggok nengen. Nanging sadurunge menggok, mripatku weruh wong wedok gendong bocah karo nyangking tas cilik. Kok kaya Juminten to, Mbok? Sing gendong bocah kae? Atiku teratapan. Aku ora sronto nunggu wangsulane simbok. Aku age mlayoni Juminten. Jum! Alokku. Nanging bareng tak waspadakake jebule dudu Juminten. Aku sumi, Kang. Wiwit biyen kok sing dipikir mung Juminten wae. Kaya jagat mung sak godhong kelor. Mbok ya wis olehmu mikir Juminten. Kaya ora ana wong liya sing luwih ayu timbang Juminten. Sumi malah ngladrah kaya wong khotbah. Sawetara aku meneng karo nata ati. Kanggo tombok isin kepeksa aku nanggapi omongane Sumi. Sepurane Sum, tak kira Juminten. Rak tenan to? Kono ndang diparani. Saiki Juminten wis rondo. Omongane Sumi rada sengak. Aku krasa disemoni. Wiwit biyen pancen Sumi ora cocok karo Juminten. Gara-garane aku ngerti. Janjane Sumi seneng karo aku. Nanging piye meneh, aku wis kebacut tresna marang Juminten. Apa perlu tak terke ning omahe Juminten? Aja ngono to, Sum. Wis, ndang mulya kono. Selak ditunggu bojomu. Aku wis pisahan, Kang. Bojoku wis rabi meneh. Saiki aku ya rondo kaya Juminten. Omonganmu aja ngladrah. Ngladrah piye to, Kang? Takono mbokmu kae lho, yen ora percaya. Sumi ninggalake aku karo mesem sajak ngece. Simbok isih nunggu ning lor dalan cedhak makame simbah. Aku nyedhaki simbok sing ketok ora sabar. Ora sah nggatekake omongane Sumi. Kandhane sajak kurang seneng. Gene yo kok Sumi dadi rondo, Mbok? Bojone rabi meneh. Lakune simbok saya banter. Aku krasa yen atine rada gelo. Wiwit biyen simbok ora seneng yen aku cedhak karo Sumi. Ketoke simbok luwih srek yen aku sesambungan karo Juminten. Swasana sak kiwa tengene makam sepi mamring. Ora ana wong nyekar babar pisan. Mbah Pawiro sing biasane nang Tegalan, sak cedhake makam iku ya ora ketok. Aku karo simbok enggal tumuju pasarane simbah. Sakwise ngresiki suket sing dhuwure meh sak dengkul, aku ngaso sawetara. Telak rasane garing. Ngelak nanging ora ana sing diombe. Simbok nyawang aku sing isih gobyos adus keringet.
Mergo mempeng babati suket. Ayo, ndang nenuwun, selak panas. Aku enggal lungguh, sedeku mari kelu nenuwun marang ngarsaning Gusti. Ngaturake agunging panuwun, muga-muga kabeh dosa lan kaluputane simbah rikala isih sugeng diapura lan diparingi swarga langgeng. Ora lali nyuwun, muga putra wayah kang isih ngumbara ing alam donya pinaringan seger waras lan rejeki kang barokah. Upama bisa wawan pangandikan karo simbah, sejatine aku pengen cerita lan nyuwun pirsa. Kepengen cerita babakan rasa kang lagi ngreridu atiku. Kepengen nyuwun pirsa piye yen aku bangun brayat karo Juminten. Angen-anganku mabur dhuwur. Upama simbok ora ngajak bali, aku isih kepengen ngedemake pikir neng pasareane simbah. Ayo ndang bali, mengko yen rada awan, bakule janganan selak liwat. Simbok durung blonjo sing arep dimangsak. Mangsak opanane wae, Mbok. Yen wis ora ana bakul, nyambel bawang karo kulupan godhong kates wae. Malah seger. Sedawane dalan saka kuburan nganti tekan omah. Obrolanku karo simbok ora ana pedote. Ngalor ngidul ora genah juluntrunge. Sakwise tekan omah, simbok enggal olah-olah. Aku ngaso nang omah Tabon. Gegerku sumende cagak. Angin sembribit krasa silir-silir. Lamat-lamat keprungu suarane manuk pating cruwit nang pucuking wit melinjo kulon omah. Aku enggal ngadeg lan nyedhaki wit melinjo kang katon ngrembuyung. Manuk trucuk pating kleper, mabur saka pang siji mencok pang liyane. Disawang gawe senenge ati. Desaku pancen asri. Rasane aku ora kepengin bali neng paran meneh. Apa maneh saiki kembang tresna sing ana jroning atiku wis wiwit mekar meneh. Aku budal neng omahe Juminten. Senajan udan gerceh, tak rewangi nekat. Merga kedereng rasa pengen ketemu. Wis 5 dina tak kuat-kuatake nyimpen rasa pengen ketemu Juminten. Lagi sore iki bisa nang omahe. Tekan omahe Juminten, dilalah lawange tutup. Tak totok bola-bali, ora ana wangsulan. Tak ubengi omahe Juminten, nanging ora ana wong babar pisan. Aku ninggalake omahe Juminten. Aku ninggalake omah suweng kuwi karo nggawa rasa gelo tanpa upama. Prayi nang desa seminggu, kepengen ketemu pepujaning ati wae. Ora keturutan. Apes. Apa pancen Juminten dudu jodohku? Matur nuwun.